sing tak tunggu. Ayo kabeh padha melu aku, tindak menyang gereja ngrungokake sabda lan uga melu bujono. Gusti Yesus wis nate ngendika, aku iki dalan kang nyata, ora ana wong sing iso mlebu swarga yen ora lewat Gusti kula. Ayo kabeh padha tindak gereja supaya uripmu tumata, ati ayem paring asih tresno, Gusti Yesus wis paring tulodo. Ayo kabeh tindak menyang gereja supaya uripmu tumata, ati ayem paring asih tresno, Gusti Yesus wis paring tulodo. Dina Minggu sing tak tunggu, ayo kabeh padha melu aku, tindak menyang gereja ngrungokake sabda lan uga melu bujono. Gusti Yesus wis nate ngendika, aku iki dalan kang nyata, ora ana wong sing iso mlebu swarga yen ora lewat Gusti kula. Ayo kabeh padha tindak gereja supaya uripmu tumata, ati ayem paring asih tresno, Gusti Yesus wis paring tulodo. Ayo kabeh tindak menyang gereja supaya uripmu tumata, ati ayem paring asih tresno, Gusti Yesus wis paring tulodo.